Indonesia Raya ingkang kapandhu mangkih Adik Solekah. Kalajengaken doa sesarengan ingkang emangkih badhe kapandhu panjenenganipun Bapak Haji Suripto. Kalajengaken prakata panitia ing mangkih kepareng badhe kataken Bapak Suwarno Sarjana Pendidikan. Lajeng acara salajengipun punika sambutan-sambutan. Ingkang kawos pindah atur pambagyo harjo utawi sambutan ingkang kawos pindah menika ingkang mangkih badhe katrimbanipun Bapak Haji Tugiman Sastromiharjo. Sambutane ingkang kalih Kepala Desa Selokaton Bapak Sutino. Sambutan ingkang angka 3 saking Camat Gondangrejo Bapak Sriyono Budi Santoso SOS MSI. Kelajengaken sambutan ingkang angka 1 inggih menika saking Bupati Karanganyar lajeng dipun lajengaken mangke penyerahan tokoh wayang. Namun nyuwun pamunten pawartos ingkang kula tampi Bapak Kepala Desa sak perangkatipun, Bapak Camat, Kapolsek Dalasan Koramil, dumuginipun Bupati. Dalu punika tasih wonten acara wonten ngangkruk nggih punika acara lomba siskampling. Sampun pikantuk informasi mbok bilih mangkih mriku sampun saged dipuntilar Bupati, Pak Camat kalian Kepala Desa sak perangkat badhe tindak mriki. Mekaten mugi ndadosaken kawuningan. Kalajengipun adicara panutup. Mekaten dumatemipun para lenggah kakung sawana putri ingkang winantuk ing pakurmatan adicara badhe kawiwitan. Inggih jungguh kaliyan swasana sumangga kita ngancik adicara ingkang sepindah pambuka kita bikak sareng-sareng kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kanthi pambuka mugi lumaksananing rantaman adicara ing dalu punika lumampah kanthi lancar sae wilujeng boten wonten alangan sakwijiyapa. Kalajenganipun menyanyikan lagu Indonesia Raya ingkang winantu minangka pemandu lagu Indonesia Raya Adik Solekah kepareng jengkar saking papan palenggahan tumuju papan ingkang sampun kasamamtakaken. Ugi kasuwun para rawuh sami kasuwun jumeneng sawetawis. Mbok bilih ingkang piniji sampun samapta ing gati siyaga ing diri sumangga papan sawetahipun katur matur suwun. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya.